Raden Antasena. Piye? Rekoso temen. Bondo negara kok nggo bancaan. Duite wong cilik nggo rayan. Pandhawa karo Semar ki sejatine piye? Mongko aku golek adil ana Praja Ngamarta iki nganti judhet. Sejatine hukum negara iki dienggo sapa? Wong cilik kaya aku dilo-dilo mongkon delok tontonan sing ora lucu. Wong salah nek duwe panguwasane dihukum. Ning aku kuwi mung takon mung genahke ming Udarasa wae tek aku dipateni. Kowe iki salah. Sing rekasake kowe iki dudu Pandhawa, dudu Kyai Semar. Pandhawa karo Kyai Semar kae gaweane mung mulyake kawula. Gombalamu. Nganti saiki ora enek buktine. Janji tanpa bukti yen guneman gawil. Mula saiki Pandhawa ora kajen. Timbang melu Pandhawa kok melu negara liya sing dimong togok malah luwih tentrem melu kok. Srengenge njedul ing etan pernahe sorote sayekti ngayemake panase bisa gawe waras kang lagi lara awake mangkono perlambang sang jiwa minulya ya ki Lurah Semar Badranaya samono lagi ningali kahananing donya iki kebak maksiat rebutan pangkat derajat kelungguhan ingkang murwat yakti tanpa eling yen to duwe kewajiban memulya kawula ingkang sami keserakan eling-eling sang pamong sejati tiningalan sarana mripat batin hanenggih kanthi laku prihatin temanggraita yen to jagat iki sayektine bakal ana owah-owahan gedhe. Oh. Mariko ten prayekno nuris ikwang kale manguman windriya jroning yas katawenan kawengku yang wisesa oh
Tata para hapsari tumonten ring sang dwija Katyoke Warajiwa Kasing tiastahap kewran ing lakuniro roning kadhep kumlaplir pangawening dwija lunging kadung kadyubing marutama anta Mbakak-kakuk-kakuk satulita Raden Antareja karo Raden Antasena aku iki dadi pamong seneng banget nyawang nom-noman sing padha tanggap sasmita eneng kahanan sing lagi usrek kawulane padha sikut-sikutan jegal-jegalan kaya ngene ndika cancut taliwonda kat mal ngedem-dem swasana supaya tentrem tak trima banget Raden aduh Semar kula nyuwun pangapunten ingkang agung inggih namung mekaten ingkang saged kula tindakaken awit kawontenaning praja ingkang saya dangu saya panas Kyai wah Pak Semar aku ki yo nganti gumun setahun jembleng serendeng. Iki sejatine arep nek lakon apa to ngendi-endi kok panas ki piye iki? Ngene ya. Sejatine nek wong golek tentrem kudu nganggo patokan. Bisane urip tentrem kuwi nek bisa nglakoni telung perangan siji suka syukur nalika nampa kanikmatan loro sabar nalika ketaman bilai ingkang angka 3 lila nalika dicoba karo sing gawe urip ngene doelinga nek lagi waras awake doelinga nek bakale iki ya mesti lara nalika lagi sugih doelinga satine lakon donya iki ora ana sing kedadian kanthi dadakan kabeh kuwi mesti gegandengan karo mula bukane sebab-sebab lan jalarane ngono aduh nggih Kyai ngene ya rina wengi sing digayuh mung katentreman anggrene padang-padang sing dioyak piye supaya iso tentrem. Haning cek ya ora tentrem-tentrem ki jane mandi apa ora? Lakone kuwi mandi apa ora? Mbok nggih mboten sah bengok-bengok wae. Ngene ya. Katentreman ki kejaba sing tak ucapake ngarep ki ya enek sranane siji
sing do saguh dadi pangarsa, sing do saguh dadi pengarep kudu duwe watak pengayom. Tegese gelem dadi pepayung tumrap wong cilik, kena dienggo ngeyup, contone tansah budidaya rina wengi kanggo memulya kawulane. Kuwi nek wong saguh dadi pengayom. Loro. Sing saguh dadi pengarep kudu duwe niat njejekake pengadilan, laku ning hukum kudu ora kena pilih-pilih. Ora kok wong maling bondo ngantek mlentu wetenge ngubra-ngubru uripe. Mongko bondo malingan bareng konangan dihukum kudune 17 taun ning lagi seminggu wis metu. Mergo nek pokale ngayaka negara sing cangkeme kaya asu. Lah sing dadi pamong kudu tansah ngudi undhaking panguripan, aja nganti ana wong cilik sing kekurangan sandang pangan lan papane. Butuhe wong cilik ya mung kuwi. Lah sing niat dadi nayaka pengarep kudu budidaya bangun srana panguripan. Tak baleni neh, bangun srana panguripan. Bangun srana panguripan ya dalan ya papan kanggo manembah sak apik-apike sak becik-becike. Mula tirunen aku. Semar bangun pasar, Semar bangun desa, Semar bangun kayangan, Semar bangun tower. Niki tembung napa niku? Sak gelemku. Wujud dalan omah papan pamulangan kuwi wujud lahir. Lah sing dibangun ora mung sing ketok mata, sing ora ketok ya kuwi lakuning batin. Sing dibangun budi pakarti luhur, carane meneh ana tuladha sing becik. Pengarep kuwi ya kena kanggo contoh, nek dadi wong apik kuwi ya sing apik tenan. Aduh inggih Kyai, rungokno iki. Sing jeneng pengarep ora kok mung pengareping pamrentahan kok, pengareping yoga yo patuladan. Pengareping panjak yo kena kanggo contoh. Nek kira-kira ora wayahe merem yo aja ngajak merem. Ngono kuwi carane. Ayo kuwi bener kuwi. Ati engko ndak dikira aku mau ngenani sapa-sapa ora. Olah pakartine cipta rasa sing ora nganggo dasar kautaman, anane mung padha milik gendong lali. Nek wis milik gendong lali terus babi wuta tumindak sakarep-karep. Nanging lajeng kados pundi kawontenan menika? Ya piye meneh iki kudu didandan. Merga ngamarta kaya ngene iki Pandhawa kelangan Jamus Kyai Jimat Kalimasada. Kok malah kula mboten ngertos ya ngerti. Wong ilang iki dicolong kok. Ilange kuwi dicolong. Malah saiki sing kagungan layang Kalimasada ya ora ana, Pakmu gedhe. Kanjeng Prabu Kuntadewa ya ora ana. Malah Kanjeng Rama Kyai Werkudara ugi mboten mantep. Lah ya kuwi. Saiki nek lagi kaya ngene iki mbabrak tekan ngendi-endi. Kula mubenga negara iki klumpukna kabeh nonoman menungso diwenehi urip nikmat bondo pangwasa derajat kelungguhan ana bumi sing kebak sandang pangan kaya nggone dhewe iki. Ning kok ya padha ora ngerti, padha ninggal rasa katresnan. Oke, sing lali dalan wis ora duwe kapercayan. Emoh ajen-ajenan nyingkur paseduluran, urip ora nganggo tatanan, kementus dupeh menangan. Inggih ya. Sing do manembah ki ya ngono. Wong jare manembah kok rina wengi congkrah. Sing ngaku suci jebul ngapusi. Ngalor ngidul golek batur ngeten ngulon gedapa sak nggon-nggon. Adol dongeng sing ora nalar.
Dinggo meden-medeni. Mongko sing diwedeni wong ora nganggo akal. Emane akeh sing percaya karo menungsa sing kaya kajal. Waton jeplak bakune bisa ngungkal. Kuncang kancing langit kelap-kelap katon lir kincanging alit. Risang mawe kandrung. Aduh Yai marem raosing manah kula. Wonten gregeting para mudhanggen kula badhe tumut cawe-cawe brantas Angkara Murkaya. Mara saiki budhal. Nggih. Kula nyuwun pangestu Yai. Ngantos kaget Yai. Anoman kowe kaget. Inggih. Lagi apa kowe? Nembe ngangen-angen wulan kajeng kula badhe kesah. Netepi wajib darmaning pandhita dumateng wana ingkang gawat lan wingit. Gawe sik suwe iki mbok pikir pentas-pentus. Wonten menapa Kyai? Gandeng donya saiki kawangku Angkara Murka lan saiki nyebar tekan ngendi-endi ngrusak jagat. Iki akeh pegebluk mayangkara sing semandang dening para kawula dasih. Akeh wong kurang sandang pangan lan papan mula aku tak ndemok kuncung tak petokke bondo donya lan redana dono menyang sing kekurangan. Wah. Kata saya kekekno. Kok kata iya aku kan nggo apa? Wis tuwa kok ora mikir kaya ngene. Kekekno. Nek meni aja sithik-sithik sing bral-brol. Kancamu ben rada seneng. Nggih, Yai. Lajeng ingkang dipun paringi menapa sederek tunggal bayan ututu tunggal bayan wabrak apa? Lajeng para kawula sing padha kekurangan keweneh ana. Lajeng wonten wah sak dalan-dalan wong kekurangan ki akeh. Akan dawuh. Ora usah pilih-pilih, kabeh diwenehi diweratake. Mangke menawi kira caluk aku meneh. Dumno. Wis. Oleh sandang pangan pisan pindho dumno. Sesuk bengi yo disebar. Oh ana. Oh nggih, Yai ngestaken dawuh nyuwun pamit, Yai. Banter maku. Dong Dewangkara kingkin ler mangus wokang layon kenya ilang menangise wadanan nira layu kumelku cemrah maratani marang sarirangipun anak
anake sing bayi kula gendong wong nangis mawon. Sapa Wipra to? Nggih Kyai niki sing kula tuntun malah mung gegem. Orang cah cilik barang apa yang duwe isin. Pitekno wong ora iso ngatoki anak. Ya sampeyan niku duwe anak ya nganti digendong dinjit dipikul. Sing mleh niku mbok ampun moyo-yo to. Lah, wong jenenge kowe iki pancen ya reden kok. Wong ora dikumpuli kowe iki manak. Wong kok mung disenggol tok kok meteng. Kowe iki kebangetan kuwi sing gendong sing cilik kok kowe ya wis meteng meneh iki jane iki. Kowe iki wong bayi apa wong mencret? Aduh, iya ampun nyeneni kula nyeneni piye? Sampeyan golek sandang pangan sing ikhlas ya ki. Aku ki ya ikhlas nek ra ikhlas kok ngalor ngidul golek pangan anakku tak pikul tak gendong ngene. Aduh kek teng pundi le golek tetedan ora ya oleh. Ampun manut penemune tangga lho jare akeh anak akeh rejeki. Iya ya Nyi, kek ngendi-endi saiki wong nek dileboni gawean akar nembung makarya ning kono mesti ditulak. Mongko anakmu semene kae. Bocah semene semega kabeh. Mbok nggih dateng desa wetan mriku mbok menawi wonten tiyang gadah panganan. Panganan ingkang sasongko kumenyar. Wah, iki aku roh wong gawa anak kok brayut. Nggih, pancen nami kula Kyai Brayut. Lan bojo kula Nyai Brayut. Nggih, batobat, pun sewu kethek putih sing saged tata jalma menika sampun kondang menawi ndika Sang Hanuman. Iya. Nek ya aja mung kethek ngono kuwi. Mbok ya rada sing apik rewanda apa kapi ngono kok kethek. Iki kula ngaturaken pangabekti. Nggih, pangabekti kula katur. Iya ya, tak tampa. Kowe nyambi, lho becik pato sandang kedha. Wah. Lah anak semono kae iki biyen-biyen iki piye? Kane sing salah niku nggih bojo kula niku. Kula jak leren sewengi mawon nesu. Kula tundane kepen anak kok ngene. Wis aja semlang tak pene redono yo maju rene. Tempat. Yo iki tampanan. Lho kok katasan? Iya, ora apa-apa. Pisan-pisan mene iki sing rada akeh. Wah, ojo wawe. Ngaturaken panuwun yang oman. Iya. Batobat nuwun badhe ndak pundi aku pancenan paring redono menyang sapa bae. Ngaturaken panuwun batobat. Pak Nea yo mulai kek nggodhog wedan. Kek adang anake dipakani. Iya anake ta Pak. Mangan leman. Mama. Mangan Pak aku arep gak plek aku mbacok Pak cangkeme lho. Beneran Kapi Hanuman. Iya. Kowe sapa? Kula Ki Krama. Kowe nggawa gerobak sapi nggih. Kula ningen daleni gerobak kula. Gerobak sapi arep mbok go ngendi? Badhe ngangkut gabahipun tiyang kidul dusun mriku. Nggih sak angsale
kenging kangge nedhi sak anak bojo kula. Wis ora usah mbok teruske. Nggih, majune tak pene. Dipun paringi napa? Paringi redana. Matur nuwun. Ah, mboten nyono, mboten ngira. Mbok sapi kula nang tumbas sisan. Aku ora tuku sapi wabrak apa. Wong isen-isen ning omah kowe tak doli kabeh. Ora butuh aku. Aduh tuh, mboten tumbas ora. Oh nggih, matur nuwun saneman. Ning ya aja uda ngono kuwi. Apa? Lah topi apa, Pak? Dadi kok enak ra sudi kok kayak bojo. Wong lanang ora bisa ngayani, ora bisa meneh. Rasa marep karo wong wedok ben. Lah kowe nang ndi? Kok menawa sik bukake doli. Kono ki wis tutup ora. Ra sudi. Pilih Bang, iku wong lanang kaya ngono wong adol awak gendang. Isik seger kaya kowe kok ora nganggo awer-awer. Mun sewu pendan, aku anoman. Kowe nyanti. Punten. Iki lho bojo kula niku mboten ngopeni dateng kula batu-batu urip angel kaya ngene kok bojo ayune kaya ngene kudu ditokle wae. Oh. Ipun. Kowe kok ora ngayani bojomu, ngayani mon pripun? Ampun gugu omongane cah niku. Niku pancen cah wedok pelanyan. Lah kaya mbok pek, lah kula tresno. Wong tresno kok karo wong kaya ngono ki piye? Kowe kacenge. Nggih ben kula nggih saking mangkel kula jegure kali. Wis kae kok kon mulih nyotak wene duit. Oh mulya iki.